Ing sekolah WH5 ana 6 siswa lan 1 guru. Dheweke ora ngerti apa sekolah, sinau lan liyan-liyane. Sing ngerti yaiku ngrungokake, ngapalake, ngitung lan maca. Kebenaran dina iku padha sinau ing jaba kelas, ora let suwe gurune teka lan nyedak arep mulai pelajaran. Assalamualaikum bocah-bocah. Injih Ibu Guru, kowe ibu mendika assalamualaikum. Saya Dewi Sisu, orang sore. Ora usah aku orang Suli. Wis saiki iku sik isu. Ini pelajarannya apa, Bu? Saiki pelajarane ngitung lan ndeleng wilayah Indonesia. Saiki wetuna buku tulis lan kalkulatormu. Wilayah ngitung 20 kurangi 9. Bu, kula kesupen mboten gawe kalkulator lah kok segitu. Gue diujimu aja. Memang beda sing gampang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iku lho, Bu. Assalamualaikum. Wal. Berani tenan. Nggih. Bocah sapa sing bisa? Bisa hubungnya itu apa sih? Ngitung 20 kurang 9. Ayo sampai selesai. Apa ya sudah? Apa ya? Ayo sih. Ya, ini apa ini? Ya, saya bisa sih. Alah, sekarang aku bisa, Bu. Wah, kan anjir pinter jak. Wah, kon seneng ya karo rek ya. Wis aja, ayel-ayelan saiki jawabane piro? 11, Bu. Oh, macam pinter, saiki wae buka peta. Ayo. Iki lho gambarnya. Iku peta. Besok. Ah, besok. Saiki dibuka peta Indonesia lan Malaysia. Oke, peta nih. Gambar peta Indonesia. Wis, ton tunggu wae dilanjutno minggu ngarep. Sadurunge mulai bocah-bocah padha doa. Dalam hati mulai. Berdoa selesai. Rajine. Kowe sing kasih dalan mari iku. Karo soal sekali buka lemari iku. Ya apa emang ini? Dari orang rahasia ben cepet pinter. Alah panik percaya. Ayo. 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 Wis selesai nanti buktinya. Tuan buka lemari iki. Mas delok ndukur ya di sini. Ono. Wis buka lho mari. Aku wedi. Apa wis tak buka? Sama guys. Wis Yo. Apa ini? Ini terus ini. Ini dah. Iya, iya. Iku lho udah pacaran iku lho. Lagi lah. Yo, nasib. Kita rahasia nih kita. Tunggu iya balik. Bukan. Kayo. Apa ya? Nek pintar ya belajar, kan iku. Ya pintar ya belajar. Sampai sih nulis iki ya. Karo. Kira-kira sih nulis apa ya? Gaji kan male. Kan ha. Kon. Kok? Ya, sebenarnya itu dewe. Sampai sih nulis ngene.
Kapan Kak? Iki male, Kak iku lho. Iya, kapan Kak? Duduk. Enggak sih, saya kapan sih? Gak nang iki lho. Aku aku. Iki male. Kowe kabeh rame-rame ana apa? Iki lho, sing nulis iki lho sapa? Dibuka doa. Apa sih belum aku? Ya arek saya dulu. Ana sing do ngaku tak bijike kabeh. Ayo, sapa sing Ayo ngaku. ngaku lho. Rek. Ayo ngaku oi. Sapa lho? Sapa ngaku lho sasi jirek masuk nasi jirek abe. Iya iya aku iki ngono. Ngono kok jane Kak. Kowe bakal tak bijike. Dice wong Bu kan dokumen liya ae Bu. Joget ae, joget. Yo joget ae Bu. Ya wis sampe joget apa hukuman sing liyane. Liyane ae Bu. Aku ngarep mandeg karo nyekel kuping. Oh, Aku. Saya tidak akan mengulangi lagi. Saya tidak akan. Amanat tekan drama kuwi yaiku sekolah nggone sinau, ora nggone guyon. Guyon oleh cuma ana waktune dhewe. Lan ngomong karo guru utamake adab lan sopan santun. No, it's not enough.